Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillahi jami'a wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin asyrafil khalqi jama'a wa ala alihi wa ashabihi alladzina nalu as-sa'adata wa haqiqiyata fid dunya wal uqba. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad abdika wa nabiyyika wa rasulika nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim taslima biqadri azamati dzatika fi kulli waqtin wa hin. Amma ba'du. Para bapak, para ibu, para rawuh sedaya, alhamdulillah saat menika kula lan panjenengan sedaya nampi pinten-pinten kanugrahan peparing saking ngersanipun Allah Subhanahu wa taala sehingga saged sareng-sareng sami rawuh nempal wonten majelis menika. Mugi-mugi anjen kita sesarengan nderekaken pengaosan saged kacatet dados amal hasanah kula panjenengan sedaya. Lan mugi-mugi anjen kita sami ngaos saged nampi ilmu ingkang manfaat di dunia wal akhirah. Mula saking menika saderengipun kita nglajengaken pengaosan langkung rumiyin monggo kita sami sareng-sareng maos doa. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma Rabbana la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim wa taqabbal minna innaka antas sami'ul alim wa 'allimna min ladunka ilman nafi'a ya dzal jalali wal ikram. Allahumma iftah lana hikmataka wa ansur 'alaina rahmataka ya dzal jalali wal ikram. Rabbi zidni ilma wa wasi' fi rizqi wa barik li fima razaqtani waj'alni mahbuban fi qulubi ibadika wa azizan fi uyunihim waj'alni wajihan fid dunya wal akhirah wa minal muqarrabin ya katsiran nawali ya hasanal fi'ali ya qa'iman bila zawali ya mubdi'an bila misali falakal hamdu wal minnatu wasyarafu ala kulli hal. Humul Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Halaman 107 baris kaping 7 saking Injil. Rubbama afadaka fi lailil qabdi malam tastafidhu fi isyraqi naharil basti la tadruna ayyuhum aqrabu lakum naf'a. Rubbama afada, sering-sering afada aweh faedah sapa Gusti Allah ka ing sira.
fi lailil qabdi ing dalem kesusahan kang kaya wengi paring faedah ma ing barang lam tastafid kang ora bisa nampa faedah saka sira hu ing ma ora bisa mbok tampa fi israqi naharil basti ing dalem padane kebungahan kang kaya rina mergo pancen dawuh Allah taala la tadruna ora weruh sira kabeh ayyuhum utawi endine kaum iku aqrabu luweh parek lakum kedue sira kabeh apane naf'an kemanfaatan. Niki nggih biasa. Kata sanget kedadosan ingkang dipun paringaken Allah dumateng kita. Kedadosan sing diparingaken niku ternyata menggah kula panjenengan cupet rapet kaya digegem boten iso obah sampai peteng dedek ora ana penyelesaian masalah. Tapi ternyata di dalam suasana itu Allah memberi banyak hal yang seandainya tidak dicengkrem di dalam pepeteng masalah yang kayak begitu itu sampean mboten iso nemokne niku. Jadi seringkali Allah itu memberi sesuatu yang sangat berharga itu di dalam kegelapan malam yang menyusahkan nurani kita. Tapi Allah juga tidak memberikan faedah apa-apa ketika menempatkan kita kepada kebungahan yang seperti siang hari. Seringkali barang sing lek awan ora ketemu, kuwi lek bengi malah ketemu, ngoten lho benar. Bisa, jenengan lek awan niku sibuk ning pasar, malah ora iso omong-omongan karo bojone sing jenet. Padahal awan itu padang to. Kudune lek padang kan seluruh keapiane bojo ketok. Kudune lek ngoten cara logika. Tapi ternyata mboten iki jenengan ngrasakno kesetiaan bojo sampean malah lek bengi to. Nggih. Ternyata Allah memberi rasa kesetiaan yang bisa sampean rasakan antara sampean kali bojo sampean itu diberikan ketika gelapnya malam. Yang itu tidak bisa sampean lakukan ketika terang benderang siang hari banyak orang. Semanten ugi peningkatan kerohanian dia semanten ugi. Kata sangat anugerahipun Allah sing rupa waridat. Hubungan kekasih sayang altof kelembutannya Allah niku justru tumbuh ketika kula panjenengan wis jibek sumpek jeleput dijilat-jilatne cemet ancep-encepne ning peceren justru saat ngoten niku sampean malah ada rasa dekat kepada Allah yang itu nggak bisa sampean temukan ketika sampean masih dalam keadaan longgar, duit nyekel, bojo seneng, anak waras, kanca nyanjung. Betul lho maksudnya niku. Itu seringkali begitu Allah. Contohnya kakak, contohnya. Dongeng, cerita, hikayah. Nabi Ibrahim. Niku nate dawuh. Aku urung tau ngrasakno nikmat sing ngungkuli nikmate zaman aku ning jero genine Namrud. Aneh to nggih. Karena banyak pas menjuru geni langsung dicekel Gusti Allah dhewe. Tapi lek ning njabane geni kan awak dhewe isih mikir-mikir carane menghindar ngene, anu aturane ngono. Malah sibuk. Tapi lek wis delek-delek gak iso apa-apa Gusti Allah dhewe sing nulungi. Tapi lek teng njabane obet, teng bastu, teng kebungahan, teng kejembaran
Iku kula sampean gampang kemlelet. Ngaku kok. Panjen mulai usaha panjen tak atur sing mening, tak mulai teko kene dadi wis hasil. Yo muni alhamdulillah, alhamdulillah anu. Tapi Gusti Allah blas ora katut ning ati, Jen. Mergo jembar. Tapi lek sembarang kali mbeduk, jeduk, rono mentok, ngomong ning kanca ya ora direken, ngomong ning Gusti diseneni, ngomong marang tuwa diujar-ujari, sambat ning anake malah nyalahno. Wis kuwi wis delak terus. Pendungu ngoten. Tapi lek niku ndang gandol teng Allah. Justru di saat gelapnya malam itulah kamu banyak melihat keindahan bintang-bintang yang tidak bisa kamu temukan di siang hari. Gitu? Ora enak lagi kata ta nggih. Ora enak ngawan-awan pengen delok lintang. Ora iso. Jadi mungkin orang banyak yang menemukan keasikan dekat kepada Allah itu justru ketika wis dileput. Nek dileput baru iso akrab karo Allah. Tapi lek sampean ora dileput dhisik, biasane itune ora barbar. Lan sampean tinggal sedaya nabi niku latihane cul cilik, sedaya niku latihan dileput. Nabi Adam dadi khalifah dileput dhisik digodho iblis. Dicegurne teng Gunung Himalaya, Ibu Hawa dicegurne teng pantai Jeddah. Pisah antarane Bapak Adam kali Ibu Hawa 200 tahun. Susah. Nabi Nuh arep oleh kenikmatan praune menang, enek banjir ora kerem. Niku mulai nandur kayu jati sampai gawe kapal sampai nyusun praune niku dingek wong ae. Ya mosok dakwah 600 tahun oleh wong 12. Kowe jek penak dakwah liwat radio rekuduk sing ngaji pirang-pirang. Ngono jek ngresuwa. Gitu nggih. Penak, Nabi Nuh 600 tahun oleh rolas. Jadi wajar tau lek kalau kowe teko kondisi itu sing rekaman teko keri iki ora usah Rasulullah. Wong kowe dhewe sering telat ngono ngenteni suwe kowe ora teko-teko lho ngoten lho sakjane niku. Nek gelem mikir ngoten jane ya ora usah gelo. Jadi sakjane pun penak. Napa-napa niku antarane penak dalam arti cocok karo nafsu, gak cocok karo karep, ora penak mergo gak cocok karo karep, itu bukan berarti manfaatnya hilang. Ngoten lho maksudnya. Kula panjenengan kudu belajar penak lan ora penak mergo cocok karo gak cocok, itu sebenarnya tidak merubah jalur kasih sayang yang terus memancar dari Allah kepada kita. Ben tatak, ben tatak hubungannya kali rojak kali kau. Panjenengan paham niku, insyaallah nggih stabil. Murid niku stabil. Diantemi wong, alah gene mesti ngantemi ya kono ya ngoten. Dilem wong alah ora ngelem aku kok ngelem kae kono kok ngoten. Jadi mboten kok terus lek dilem mongkrok kopiahe cepot. Bekondase ndak gedukak ngoten. Utawa lek dipaidu terus mengkeret cilik terus piye ngene iki. Sakjane aku ya wis oleh kumbilani ya tenanan. Dadi panitia pembangunan masjid wis tak ati-ati. Iki diarani korupsi ya ngono. Delek mboten ngoten sampean mboten ngati-ati luwih nemen malah. Mungkin sampean di fitnah ngoten niku ya sampean ben ora ngreken wong. Ben iku cara Gusti Allah nyolokne teng sampean iki lho ngono iku lho akibate. Lek kowe golek rekenane wong lho ora ngreken. Golek butuh rekenan kuwi aja rekenan wong-wong lho ngoten lho sakjane niku. Salamu dhewe to bangun masjid kok pengen direken wong.
Nyatane sing arep ngrekene ora do ngreken. Wis iku ngreken aku, lah aku lho ngreken terus. Kowe elek lah tak reken kok kowe. Ngoten. Jadi maksudnya itu ada keasikan, keakraban kepada Allah. Ternyata logika kita menungso niki lek gawe rancangan reng-rengan niku seringkali mboten tepat. Sampai tidak bisa tahu sebenarnya mana toh kaum yang lebih manfaat kepada kita dengan kaum yang menentang kita, itu kadang-kadang tidak jelas juga. Bila dari segi lain ngantem aku koyok musuhan, tapi dilihat dari segi dia juga membantu ketegaran saya, berarti dia juga membantu saya. Lah umpama nek gak ngantem aku lak malah gak ngati-ati. Krana enek sing mitnah aku diarani ngentekno dhuwit masjid, lah aku malah belajar akuntansi. Lho, malah pinter akuntansi, keuangan, administrasi, malah uang masuk, uang keluar, aku malah cerdas saiki. Lha umpama ora ngono lak wis blablep ae malah. Ya untung enek sing ngritik, ya malah aku hati-hati alhamdulillah. Lho ngoten mesti. Banyak kasus-kasus ngoten niku kuwatah mulai dari kasus kecil sampai besar. Ternyata dalam kasus yang nabrak karepe awak dhewe jegrek ngoten niku justru sebenarnya Allah sudah menyediakan kasih sayang besar yang kita sendiri kadang tidak sadar itu. Ngoten. Ya contohnya bayi ibu-ibu kan ya, kulino ngeramut bayi ya. Ngarep iso mengkurep kaya panas dhisik. Arep tukul untune panas dhisik. Niku kathah. Allah maringi contoh niku kathah. Dondong niku lek arep woh niku godhonge dipreteli dhisik. Anggur ngoten. Anggur lek arep woh godhonge dipreteli dhisik. Engko agek woh. Lah wong niku kathah sing ngoten niku. Preteli dhisik. Preteli apa nih? Balane du mreteli. Bojone maido. Kancane ngelokno. Tokone bangkrut. Sawahe kadol. Montore didol. Sing biyen asale dienggo bangga-bangganan nggo rono rene wis gak apa-apa wis ngono. Saiki montore didol kok disyukurna wong. Wis montor kagel disyukurna ora gelem bantu. Lha niku pun pol-polan to nggih. Enten ngoten niku. Wah, ampun ngoten niku mboten usah sampan jengkel karo wong, percuma sampan dan langsung gandel ten Gusti Allah. Gandel ten Gusti Allah. Karena banyak sekali kejadian-kejadian kerohanian yang bermanfaat yang tumbuhnya ketika terdesak di dalam kesulitan dan kesusahan. Dan seringkali di dalam kegembiraan karena mendapatkan sesuatu dari Allah yang cocok kepada hati kita, ternyata malah giliwarno, membuat kita sembrono. Takut dama wis dhisik. Takut dama wis dhisik apa anal qabdu. Sak temene susah, cupet. Krana digegem takdiri Gusti Allah. Iku tuksiru milih iku tuksiru milih hu ing qabdu ing susah mang sapa sing yuksiru nggih tuksiru niku kurang tepat yuksiru kitab setunggale yuksiru takut dama wis dhisik apa keterangan anal qabdu sak temene apa keterangan sak temene qabet percupet rapet digegem takdir iku yuksiru milih ing qabet sapa al arifuna wong kang ahli makrifat alal basti ngalahno milye ing dalem kajembaran. Wong sing ahli makrifat niku luwih seneng milih rapet repot cupet katimbang diparingi kajembaran. Karena napa? Karena ora usah tirakat. Wong cepet iku nafsune wis moh dhewe. Lho, ngoten wis otomatis. 5 karena barang. Iki kang tetep iku ing dalem qabet mang. Rupane ma min adami khaldin nafsi.
Min adami khadhi nafsi saking ora anane kepentingane nafsu. Mergo dengan adanya qabd itu nafsu sama sekali gak oleh bagian. Nah, ketika gak oleh bagian itulah maka dia bisa netepi tata kramane kawula. Mergo pancen tata kramane kawula sing paling mendasar niku ora pengen melok-melok oleh bagiane posisi ketuhanan. Bagiane posisi ketuhanan lho. Kaya mulya, dilem, ketok apik niku gak sakjane bagian posisi ketuhanan kabeh. Nah, kawula niku seringkali nganyak-nganyak ngoten niku. Mulya aku sing mulya lho ngoten terus melok nganyak-nganyak ngoten. Akhire nglamak teng posisi ketuhanan. Lah wong sing ahli marifat lek dikeki qabd beneran ngoten. Ora usah ngempet ben ora nganyak posisi ketuhanan wis nglenggaka dhewe tanpa ngempet. Wa wujudi kudratihi lan wujude kemampuane wong ahli makrifat kemampuan alal wafai ing atase nuhoni bi adabihi kelawan pira-pira tata kramane qabd dunal basti dudu bastu dunal basti sing ora bisa dilakoni nalika keadaan bunga ngoten nek dimaknani dawa. Dadi lek keadaan bunga wong niku kon tata krama ora patek iso. Sampeyan nganggo klambi apik, sepatu apik, tumpakane motor apik ngono kon ora sombong angel. Angel tenan niku sampeyan beda numpak sepeda pancal ora tene kendu men los priwil terus sandalan japit terus celanane rada cingkrang kaose rada kumel terus sikile sik apa celanane sing sisih ngisor kena gemuk tok ngoten kon sombong lak yo angel sing ajeng sampean sombongne napa. Nah bagi orang sekali makrifat karena orang-orang makrifat itu benar-benar tahu batas ketuhanan dan kehambaan dan yang jadi cita-cita mereka adalah memang posisi kehambaan itu dan inti dari kehambaan adalah ora oleh bagian apa-apa. Lho ngoten niku lho nggih. Itu inti dari kehambaan. Nah, ketika dhek wis ora oleh apa-apa kuwi lah berarti sudah sampai pada tujuan dan lebih cepat nyampe pada tujuan. Daripada dikai penak, dikai jembar kayak nganu niku kudularen ngempet barang waduh. Iki nek kemuliaan karomah kok Gusti Allah. Kayak Gusti Allah aku ora melok duwe lho. Ngempet muni gak melok duwe niku angel. Angel. Niku bagi wong ahli marifat. Malah sing sering terjadi dados pengalamane wong sing ahli nata ati. Wa qad yanfatihulan kadang-kadang dadi kebuka lahum kedhiwing ahli makrifat fihi ing dalem qabdu mau ing dalem sumpek rapet cupet apa sing kebuka mengke faile tengguri min bayani ae dimuqaddamno isim mausul sing diterangno tengguri min abwabil ma'arifi rupane saking pira-pira kelawange kemakrifatan pengalaman kerohanian apa sing dadi kebuka ma barang layan fatihu kang ora bisa kebuka apa ma lahum kedhe wong ahli makrifat bil basti ing dalam tingkah jembar lan bunga. Bahkan menurut pengalaman orang-orang yang ahli makrifat itu banyak sekali pintu kemakrifatan dan pengenalan lebih dekat kepada Allah itu dipersilakan oleh Allah untuk diberitahukan, bahkan diayai di situ, sehingga kenapa kesempatan seperti itu tidak mungkin bisa dilakukan ketika dia dalam keadaan bunga dan jembar. Ini saya mungkin jenengan mau nggih ngoten ta Bu nggih?
Ibu-ibu ini lho lek putrane sajake waras. Yo mloka mlaku ngono wis ora nganu cukup dikeki plembungan ngono wis seneng bunga. Malah mboten sampean reken to. Bisa lah delok sinetron lek wis ngono wis dolanan dhewe karo kancane lho ngoten. Mergo ketok bunga ngoten. Tapi lek anak sampean kok susah. Didit sakit panas, lho ngoten. Lah karena sakit panas, iku malah sampean golekno gendong, sampean rapeti, sampean rangkul, diisi-isi, direngeng-rengeng. Yang itu tidak bisa sampean berikan kalau anak sampean dalam keadaan pelayon. Lho anake pelayon seneng-seneng bal-balan terus sampean gendong ini malah sampean repot. Ya, niku padahal lebih mbok teng anak mawon pun ngoten. Dan semanten ugi kalau panjenengan terhadap Allah karena Allah itu kasih sayangnya itu sangat luas, maka seringkali untuk bedo kawulane ben kawulane iki ndang balik niku terus dicegati kono ngoten lho maksude bendang rete rene le ngoten lho maknane mergo nek trimo di rene le ngono tokane wis ora mara ngoten. Tapi lek kono cegati ngoten langsung bingung. Mak niku lho mak nakal. Ya terus lapor ngoten ta akhire nggih. Nah niku. Kok umpama kira-kira sampean mboten dikeki susah blas ora enek wong salat. Ora enek wong salat, ora enek wong wiridan, ora enek wong istighosah barang. Jadi kira-kira gak krisis ora enek istighosah. Ora enek istighosah krana krisis. Wah, malah istighosah. Lalu ya didongakno krisis terus ae. Ben istighosah terus. Ben dipi-dipine teng Gusti Allah tenanan. Ngoten lho. Lalu ya ora usah ngono lah. Arep kelangan lho napa ngono. Niku pimpinane dhewe dikoyo-koyo ngoten anu alah. Dikoyo-koyo kok lak wong. Lah sing gawe skenario dunya iki kan duduk wong. Gusti. Lah kesadaran itu terakhir sampean dipu-dipu. Ya Allah Gusti, sampean slametno Gusti lho kan ngoten. Karena negara dalam keadaan tidak jelas. Akhirnya kan sampean minta kejelasan. Dan ketika minta kejelasan itu kan langsung dekat. Wong jenenge minta kan mesti dekat. Dan nek mboten minta lah mboten dekat. Lho ngoten. Niku saestu niku. Mane ya disyukuri ae lah. Krisis barang wis disyukuri alhamdulillah kok krisis barang ngoten. Kira-kira gak tahu krisis malah repot. Dan mulane sampean nikmati mawon. Tapi ya angel. Biasane wong niku nek sing dipandeng awake dhewe soal kecukupane teng dunya niki niku biasane nek dikeki qabdu karo Gusti Allah niku semangate kepengin ngilangi qabdu niku pengen ngleboni bastu. Padahal tata krama niku mboten ngoten. Di dalam qabdu itu banyak hal penting yang kamu butuhkan yang tidak akan bisa kamu dapatkan di dalam bastu. Ngoten lho nggih. Nek kowe kepengin oleh segere banyu lan kowe keramas enak, maka kamu harus berani mencopot seluruh bajumu. Dan nek kowe malah nutupi awakmu pengen ora kodanan, pengen ora teles, terus awakmu mbok bungkus plastik kabeh, ya malah ora resik awakmu. Maka untuk resik kamu harus punya kerelaan nyopot baju. Tapi kalau kamu ingin terus pakai baju yang indah mergo dadi nganten ning dhuwur kuade, maka siap-siaplah untuk punya keringat yang apek dan kamu nggak akan bisa mandi di atas kuadi. Apa nek ceritane nganten ning dhuwur kuadi didusi? Mboten enten ta? Wong kemanten didusi niku ya nalika wis ora ning kuadi. Dan nalika gak ning kuadi ku ya wis copot kabeh sembarange. Nah, kanten pilih sampean. Pilih ndi? Jembar bunga didelok wong akeh, tapi sampean gringgingen lho nunggu ning kuadi ya. Karo sampean santai bebas, tapi ora direken wong sampean ora ketok nganten.
Ternyata padha, kalau didhawuhke ayat niku la tadruna. Ngoten la tadruna. Ayyuhum aqrabu lakum nafa'a. Kowe iki gak ngerti gak jane. Sing luwih manfaati, sing luwih parek karo kemanfaatanmu kuwi sing ndi? Dilem apa dipaidu? Wong karo-karo niku ya padha pintu kepada Allah. Dilem ku ya kenikmatan ke Allah, dipaidu iku ya latihan ketegaran saka Gusti Allah. Lah nek ngono ya wis lah. Kono maido-maido ya, kono ngelem-ngelem mau wis ora urus. Butuhe aku ibadah menurut aturane Gusti Allah. Tapi kan dadi lurusan. Nah, kenyataan kehidupan pancen kan nggih ngoten nggih. Sing dialami wong niku mulai cilik sampai mati. Iku lagi wolak-walike niku mawon nggih. Nek teng ayate niku a'udzubillahi minasyaitonir rajim. Inna fi khalqis samawati wa ikhtilafil laili wan nahar. Inna fi khalqis samawati wal ard wa ikhtilafil laili wan nahar la ayatin liulil albab. Sak temene kedadiane bumi langit. Niki sebagian ulama enten sing maringi penafsiran bumi itu maknanya kerendahan, langit kuwi ketinggian. Dan antara tinggi dan rendah, antara jatuh dan naik daun. Wakhtilafil laili wan nahar, dan pergantian siang dan malam. Maknanya apa siang dan malam niku? Siang itu kegembiraan, malam itu keterbatasan. Wong itu lah terbatas. Apabila awan atau budi bebas, ngoten to nggih. Ya, sampean bengi nggone tanggane bengok-bengok ya diaru-aru tangga. Ya, tapi lek awan rada rame bal-balan sorak ngoten kan mboten masalah. Nah, ternyata antara keluasan siang dan kecupetan malam, dan antara ketinggian derajat langit dan kerendahan derajat bumi, itu bisa menjadi bahan ayat untuk kedekatan diri kepada Allah liulil albab, bagi orang yang punya albab. Albab niku jamak saking lubun. Lubun niku maknanya inti kemanusiaan. Orang yang inti kemanusiaan itu jalan napa? Kemarifatan. Inti kemanusiaan itu apa? Akal, pikiran berserta hati. Itu inti kemanusiaan. Kalau itu jalan sinkron, maka apapun yang diberikan Allah, entah itu samawat, entah itu ard, entah itu lail, entah itu nahar, bagi ulil albab itu kedua-duanya sama-sama ayat Allah yang tidak batal. Mulane pucukane ayat Subhanaka ma khalaqta hadza batila. Maha suci engkau Allah, bahwa ini semua engkau ciptakan tidak sia-sia. Walaupun saya diceklek-ceklek nih konco, dincep-cep nih keadaan, dijeleput-jeleput nih suasana, ternyata niki sedaya adalah bahan ketegaran ingkang panjenengan paring nedaken kula. Matur nuwun Gusti. Lah akhirnya terus wegar tenang wae. Ora kok terus cilik ngono mboten. Iku. Lah nek ndelok ngoten terus pundi? Payambari. Tata kramane niki, payambagi mongko seharusnya lil abdi kedue kawula. Apa sing seharusnya an ya'rifa. Arep yen to ngenal, ngerti. Sapa kawula ngerti nikmatallahi ing nikmate Allah taala alaihi ing atase abet, kenikmatan bilailil qabdi ing dalem wengine kesusahan, tegese kesusahan sing kaya wengi. Ya sing penting ku ya aja kok terus malah kowe bingung piye to kok moro-moro srengenge ilang iki piye. Lha kok padange ilang malah peteng ngene aja ngono. Iki ngono jenenge wengi le. Ning jero wengi pancen ora ana srengenge. Ning jerone wengi ku pancen ora ana penerangan yang seperti siang. Lah terus ngene lho.
Nah iki ning wong iki golek ana apa sing indah di dalam kegelapan malam. Ternyata banyak yang indah. Ada terang tapi tidak begitu terang, namanya bulan purnama. Ada titik-titik bercahaya di langit yang biru. Itu indah sekali. Dari titik-titik kecil yang buahnya itu bisa kamu buat garis yang bermacam-macam. Sakarep mulai marep gak garis. Bisa jadi gambar Bima Sekti, bisa jadi gambar luku, bisa jadi gambar gubuk penceng. Sakarepmu mulai marep gak titik. Indah sekali, begitu luas, dan itu bisa dinikmati kalau malam hari. Ternyata kalau siang malah sumuk toleh. Nah, mula golekno ae nikmate golekno. Aja kok perubahane sing mbok goleki. Kamu jangan ingin adanya perubahan. Ketika jam 12 moro dadak berubah jadi jam 12 awan aja. Aja. Jam 12 bengi iku sing ketok iku bulan karo lintang. Aja mbok peksa enek srengenge. Mulai mbok peksa enek srengenge biayane jutaan dolar, miliaran dolar. Mergo kowe kudu gawe pembangkit tenaga listrik sing sok madangi koyo pas bal-balan siaran bengi ngoten niku. Kalau butuh listrik kurang-kurang. Mergo bengi. Ya salahmu to wong bengi kok kepengin mbok gawe awan. Begitu pula ketika suasana hatimu itu sedang gelap susah karena tidak ada titik penerangan apapun dari teman dan lain sebagainya, nek kowe gelem tenanan sabar. Entenono. Engko dilungkas nek bulane wis metu. Mergo payen iki wis tanggal 20 pamane. Ya bulane metune rada bengi ta nggih. Lah nek pancen tanggal 15 rada sore wis ketok. Nek tanggal 20 tanggal selawe ya metune rada bengi. Mendung niku tak panggan. Mendung ta. Ya sabar ta entenono. Engko lek isu ana lintang panjereso. Bintang timur namanya. Bintang timur itu tok padang ya. Wah, kenging kabut niku Pak. Kaling-kalingan Gunung Kelut. Ora usah cilik ati, sabar meneng ae, engko ora ana fajar. Maka sang fajar akan menyingsing dari timur, habis gelap, terbitlah terang. Lho kan ngoten. Lha niku mesti suwi. Aja mbok susu-susu. Engko lek sampe kowe kesusu padang, oleh fajar ning fajar kandhip. Dan kowe lek susu-susu kaya oleh bantuan kanca bantu lho, gelem kowe tak bantu ya. Anu 100 juta ya, tapi ben wulan bungane 2,5 juta. Ketoke padang, tapi ku padang pajar kandhip. Kowe susah apa to? Susah Allah. Susah apa? Nganu lho dos pundi tangga-tangga niku mundhun duwe kulkas kula dereng duwe ya. Dereng duwe kulkas kula susah ngeten iki nek bengi ngoten ngelak niku terus malah krekelan golek es batu, kadang-kadang dalu es batune mboten enten. Lah nek gadah kulkas piyambak lak sekeca to. Susahmu ki apa? Lah nggih susahe mboten gadah kulkas lho susah. Ya sabar to. Golek wayahe oleh tuku kulkas kan ya iso. Ngentenono golek panen apa piye kok iso tuku kulkas. Gue kedangon to lek ngenteni mengke panen. Saniki ngoten lho, Bah. Delalah ada dewa penolong, ada fajar datang tapi urung jam 6 esuk. Enek wong tawa. Toko A menyediakan kredit kulkas. Wah. Ketoke dewa penolong. Lah ngeten lho, Bah. Lek mboten kredit kapan duwene? Lho ngoten terusan. Ketoke wong kredit ki penak itu fajar kandhip. Bar kowe dikeki kulkas jeget, tapi kowe dadi wong ina benulan kowe ditagih sing duwe kulkas. Petengah. Malah petenge bolak-balik. Krana ora sabar ngenteni muncule fajar. Golekno to keindahane wong gak duwe kulkas. Napa?
carilah kendi, kulkas alami, murah hargane. Gampang ngisenine, tanpa setrum iringan biayane. Loh, sajane indah. Wong nyatane wong sugih-sugih kok. Lek doning Bali ngono kok ya seneng ngombe banyu kendi. Wong sugih-sugih sing duwe kulkas iku senenge malah ngombe banyu alami, kricik-kricik banyu kali. Lah kok malah kowe emoh to? Nah, mula saka niku bagi wong sing kena bastu itu hendaknya cepat mengenali kenikmatan Allah di dalam gelapnya kesusahan. Kama ya'rifu kaya oleh bisa ngerti sapa kawula ha ing nikmat mang dingerteni fi isroqi naharil basti ing dalem padange kajembaran kang kaya rina. Nalika bunga jembar padang kaya rina sembarang kali rak ketok to. Wong niku lek padang, iki sembarang kali dadi ketok. Wong pas atine padang kok enek peluang sithik ketok, wah iku menguntungkan leboni, menguntungkan leboni. Wis leboni batri lho ngono iki pas padang. Tapi lek pas peteng niku enek wong tawa ndelale kliwatan. Aku kurung kabar iku lho, sepeda motor murah. Mosok tahun 85 ditawakne 3,5 juta. Murah. Iya wonge butuh duit. Arane terus. Alah pun pacing dik wingi Mas. Nek wayah peteng ndelala yang ngono kuwi. Ngoten. Golek peluang ora ketok, terus tikat ana peluang liwat. Tapi nek pas padang niku tunggu-tunggu omah diparani wong akeh. Ndak, iki wayahe pendaftaran ponakanmu iki lho. Wis sepeda motorku. Dolno to, arep ndaftar ngono. Lha terus piye? Wis kono lah dol pira kono 8 juta tapi 3 juta. Boyo golekno sisan, golekno motor sing kira-kira rega 2,5 juta setengah. Yang tahun ini serodok lawas tahun 70-an itu kan murah 2,5 juta setengah. Yang penting aku bisa melaku. Lah engko nguliahno anakmu kuwi, ponakanmu kuwi. Padahal tengok-tengok ning omah. Parane wong kon ngedolno sepeda motor. Ngongkone 8 juta. Urung sampai awan, wis ngongkon dodol wis ngalih. Enek wong mara. Masalah ponakanmu kuwi lho purek. Dan pirang-pirang dina jegot ning jero kamar gelem metunya apa to? Njaluk sepeda motor. Mergo pancen tak janjeni kelas 2 biyen nek ranking arep tak tukono sepeda motor. Lah iki ranking tenan bar tampa rapot nek ngenane lha aku urung sempat nungkono sepeda mbok golekno. Sepeda motor sing dijaluk apa sing dijaluk? Sing dijaluk iku motor sing anyar dhewe model tahun 2000 lho. Lha pira regane? Aku takok ning toko dealer showroom anu kuwi njaluke 14 ya. Mbok golekno sing sak ngisore 10. Lah iki enek, Kang. Engko deloken barang iku ning ngarep iku. Iku murah kamu njaluk 9,5. Padahal mang 8. 9,5. Lah kok murah ya wis tak itu BPKB-ne iki SNK-ne. Wis deloken dhewe lah anakmu ndi ra mbok jarene sisan ben ro. Ya wis sak maranane ben dideloki. Sekali doyo ngene lho Pak wis penak malah njer anake wis ora usah mreteli wis pretelan iki Pak penak malah ngono. Wis iki Pak wis iki wis go mulai. Nah tenan 9,5 lho bocah cek tengok-tengok ning omah lho. 9,5 dibalekno 8 juta cek 1,5 juta. Oleh sangu. Ya pun kadung padang. Kadung padang. Nek kadung padang ya apa-apa ketok. Sing asale delik-delik ora konangan dadi ketok kabeh niku lek padang. Tapi lek pas peteng sembarang kali ora ketok. Lah tapi kenyataan kehidupan orang itu Allah taala gawe renor. Enek kok warung niku sing mareme lek diremeng-remeng kuwi. Dipadangi malah gak payu. Warung sing remeng-remeng dadi padangi ora payu malah. Lha kan ki ngoten, seneng sing remeng-remeng. Ya enek
warung kuwi sing digawe alami, daduk, ngoten niku malah laris. Dosa dibangun nganggo ngono kaca, porselen, keramik malah ora nek sing mara. Mati lho ngoten niku kadang-kadang Allah itu membuat kenyataan malam dan siang itu ternyata sama. Di dalam malam ada kenikmatan yang berbeda dengan kenikmatannya siang. Di dalam siang walaupun banyak nikmat, tapi juga ada jebakan-jebakan ketidaknikmatan, bahkan malapetaka. Udah. Buktine awan itu jalan malah macet ruwet. Blitar Jombang dadi 3 jam. Tapi lek bengi waya mulai keng pengajian, alah Jombang Blitar 1,5 jam leha-leha. Lah sepi gak tahu ngerem kok. Jombang Blitar gak tahu ngerem, stabil, gak tahu ora tahu simpangan, gak tahu salipan wong sepi. Apa meneh malam Jumat Kliwon, sorene wong metu pisan. Nek malam Minggu cek kala-kala nek cah sepeda motoran, tapi lek malam Jumat Kliwon sepi biasane. Gelis sing wani liwat kiai karo dukun. Dan ternyata malam hari itu banyak keindahan. Begitu pula di siang hari juga banyak alangan. Walaupun seringkali orang salah tafsir. Nalika dipanggokno Allah ning kegelapan, dia ingin cepet-cepet terang. Ketika dipanggokno ning gone penerangan, jareke blereng, ya repot. Panjenengan wong ngoten. 5 krana barang. Ya lamu kang bisa ngerti sapa wong kawula. 5 krana barang ya lamu kang bisa ngerti sapa kawula ngerti annafil laili. Sak temene iku tetep ing dalem wengi minal manafi'i nyatane saking pira-pira kemanfaatan apa ma barang. Laisa kang ora ana apa ma iku finahari ing dalem rina. Banyak hal yang bisa diketahui kemanfaatannya hanya ketika malam hari yang tidak bisa diketahui pada siang hari. Mulane fal yakul fal yakul napa fal yakillah ngoten. Fal wakala yakilu fal yakil wakala yaukilu wa'ada yauidu terus jadi yaidu mergo lek nek wawu ning gone fi'il mudhari niku wawune kudu dibuang dalile wa'ada yaidu senajan asale wa'ada yauidu. Ini kiai iso naku sorop tenan lek ngenten iki. Ya metune arang kading mboten mawon. Fal yakil asale fal yaukil. Fal yakil mongko becik masrahno sapa kawula. Ilma dalika ing ngelmune mengkono-mengkono pilihan padange rina utawa petenge wengi. Tegese padange kebungahan lan petenge kesusahan diserahno ila rabbihi maring pangerane kawula wal yuksin lan becik bagusno sapa kawula dzonahu ing penyonone kawula penyono bihi kelawan rabbihi. Sikap yang paling bagus adalah satu, ketika kamu menghadapi kesusahan, satu, kamu harus yakin bahwa di dalam kesusahan ada nikmat. Ada kesusahan, di dalam kesusahan ada nikmat yang tidak mungkin muncul ketika bunga. Dua, kamu harus yakin pula bahwa Allah tahu sebenarnya yang paling manfaat untukmu adalah diberi susah seperti itu. Dan serahkan total urusan penyelesaiannya kepada Allah, kepada Tuhanmu. Yang ada kamu harus menyerah. Panjen kula niki kawula Gusti, mboten ngerti pundi sing langkung saya kangge kawula. Tapi kula yakin wong dinten kula manggil jenengan Rahman Rahim,
Kula yakin niki sedaya kasih sayang panjenengan. Nggih, mugi-mugi di dalam kegelapan susah kula sampean keloni Gusti. Lho ngoten. Fa innahu mongko sak temene kelakuan. Sak temene kawula. Fa innahu mongko sak temene kawula dhewe iku layadri. Ora bisa ngerti sapa kawula, ora bisa ngerti ayyuhuma utawi endine qabdu lan bastu. Mana sebenarnya antara qabdu dan bastu iku aqrabu luweh parek ilahi maring kawula apane naf'an manfaate. Antara susah dan bunga itu yang paling manfaat mana? Itu menungso mboten ngerti. Mboten ngerti, jenengan iku mboten iso bedakno. Soale pancen isih ning donya tenan. Isih ning donya ora iso bedakno, sakjane sing pas kanggo aku iku digawe susah apa digawe bunga, ngoten niku mboten enten sing ngerti. Mergo akeh gajih ndadekno kematian, ya akeh putra wali ndadekno kewarasan. Panjenengan ternyata Gusti Allah gawe wolak-walik ing kedadian itu luar biasa. Ada mawar yang indah tapi penuh duri. Nggih. Ada mawar indah penuh duri. Tapi ada pula sampeyan tahu bangere teletong, tapi itu bisa menyuburkan tanamanmu. Pilih di mawar yang indah apa teletong yang banger? Loh, ngoten. Ya nanti delok makome ngoten mawon. Lek makomku pas makom petani, ya pilih letong banger. Lho ngoten iku sing manfaate. Lah nek pas aku butuh pancen butuh arep dadi nganten yo ngingoni mawar berduri. Lah mongko kowe iku arep dadi nganten apa arep dadi petani, sing milih ora kowe dhewe. Lho sing milih tetep Gusti Allah. Lah kowe milih apa pengen dadi nganten ora nek sing lamar arep ngantenan karo sapa? Ngoten. Mboten saged pancen ngoten iki. Kama asyara kaya oleh aweh keterangan sapa Allah ilahi maring ora ngertine menungsa oleh keterangan bil ayatil karimati kelawan ayat kang mulya. Nah niki teng mriki pancen wonten dari segi napa tatanan bahasane Syekh Ibnu Athaillah. Indahnya bahasa adalah ketika Syekh Ibnu Athaillah memilih kata-kata qabdu digandeng kalih kapal lailun, enten kata-kata bastu digandeng kalih lafal naharun. Niki wong ahli sastra niki. Begitu indahnya kata-katanya bahwa kebungahan itu identik dengan siang hari dan kesusahan itu identik dengan malam hari. Dan mula teng mriki didawaken wa tasbihul qabdi utawi nyerupakaken susah cupet diserupakno bilaili kelawan wengi wal basti lan nyerupakno jembare ati bungae ati diserupakno binahari kelawan padange rina iku majazun lafal majaz badiun kang indah. Ini majaz yang indah sehingga kata sanget sisi hikmah ingkang saged dipun raosaken saking dawuh menika. Nek panjen qabdu dianggep wengi, apa yang terjadi di malam hari? Nah, saged sampean daftar. Apa yang terjadi di malam hari? 1. Malam hari adalah tempat ketenangan. 2. Malam hari adalah tempat penampilan rembulan. 3. Malam hari adalah tempat penampilan bintang. 4. Malam hari adalah tempat bercengkrampanya antara suami dan istri. 7. Malam hari adalah 8. Wah, niku kata sama daftar mungkin lah imbang karo apa yang ada pada siang hari. Siang hari adalah tempat penampilan matahari. Siang hari adalah tempat
orang bergerak leluasa karena tidak gelap. Buat terus mungkin jumlahe sing nikmate awan karo jumlahe nikmate bengi seimbang. Begitu pula kesusahan yang ada pada malam hari niku juga akan seimbang dengan bahaya yang mengancam di siang hari. Walaupun seringkali siang hari itu lebih terang, tapi juga bahaya mengancam juga banyak. Mulai sampean liwat jalan tikungan, iku cara penak-penakan penak lek bengi timbang lek awan. Golek awan enek motor kok ngono gak tau ketok. Tapi lek bengi lek enek sorote lampu, gampang siap-siap. Nek jalan tikungan awan-awan cegaguk, ngono cegaguk. Ternyata siang dan malam sama. Nah, saat ini monggo latihan bagaimana menyamakan rasa seperti itu. Ini lek mboten latihan riyadhah, mujahadah, eling zikir teng Allah bahwa siang dan malam itu sama-sama kejadian ciptaan Allah, maka ya enggak bisa. Wa qad taqaddama lan teman-teman wis dhisik apa nahwuhu sepadane iki dawuh fi kalamil ustad Sayyidi Abil Hasan ing dalem dawe al ustad Sayyidi Abil Hasan Asyadili radhiyallahu taala anhu. Iki pun keterangane pun ini ku soal nika enten Imam Syadili dawuhaken qabdu asbabul qabdi sebab-sebabe petenge ati susah ati niku sekawan secara garis besar nggih. Nomor setunggal krana dosa. Nomor loro krana sing disenengi ilang. Nomor telu krana kepinginane gak keturutan. Nomor papat krana dilarani wong. Nah, terus enten malih sebab-sebabe susah sing ora kena dingerteni. Nah, penyebabnya susah sing gak kena dingerteni niku lah dianggap kaya wengi ngoten niku. Panjen wayahe susah ngoten mawon. Panjen wayahe susah lek pun ngoten niku sampean ra usah mloka mlaku. Wis peteng dedet wengi lampu mati senter gak ana korek keri. Ora usah mloka mlaku. Nek mloka mlaku malah dengkulmu nabrak kursi. Lho ngoten gedandapan nyekel meja ndelalah bokomu pas nelek lingire meja geblak sret sirahmu natap lingire lawang. Seluruh kabeh mergo mloka mlaku. Wis duduk manis. Duduk manis. Kalau toh gerak ya pelan-pelan saja yang hati-hati. Jangan gerusa-gerusu. Suasana gelap seperti ini jangan gerusa-gerusu. Ora usah melok omong, ndak keliru. Lho, ngoten bengi-bengi ya cerita ngono. Manu sing liwat iku maling ora wong sis kamling mbok arani maling. Lah klambine ireng lho saiki enek satgas klambine ya ireng kok. Sing liwat anu buta ijo, oh dudu banser mbok arani buta ijo lho ngoten. Jadi aja ngono wong peteng-peteng kok cerita, keliru kabeh. Wis peteng iki meneng ae. Suasana gelap. Jangan ikut-ikut ngomong. Serahkan keseluruhannya ini kepada Allah Subhanahu wa taala. Nikmati saja keindahan kelucuannya. Anggap saja kelakuan yang bertolak belakang dengan kenyataan seperti sekarang ini anggapen kuwi ketoprak humor. Lho ngoten mawon penak. Dadi sampean iso guyu. Maca koran delok TV susah. Salah dhewe sampean sering delok TV. Kanggepen ketoprak humor ngoten mawon. Ketoprak humor selang malik logika ta. Wong lucu niku lak wong malik logika niku. Lho, endi jenengku? Endi kupingku? Lho ngoten niku. Ya sakniki yo kathah wong sing golek endi kupingku barang ngoten niku gak roh. Di kupingku gak roh. Niku kathah. Nyata-nyata di kuping kok digoleki kupinge. Niki. Jadi kula panjenengan sedaya ampun sampai nutupi kenikmatane Allah hanya karena susah, apalagi nutupi kenikmatan nalika bungah. Wong susah ora oleh nutupi kenikmatane Gusti Allah. Tapi sebaliknya nalika bungah aja pisan-pisan nutupi
ancamannya Allah yang diberikan kepada orang yang bunga-bunga. Mugi-mugi kula panjenengan sedaya dipun paringi manah ingkang istiqomah, selamat wilujeng dunya akhirat. Monggo kita tutup kan ndonga sesarengan Al-Fatihah. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa sallim wa radiyallahu tabaraka an sahabati Rasulillah ajma'in alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan yuafi ni'amahu wa yukafi mazidahu ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad, Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Allahumma tsabbit imanana wa nawwir qulubana wa sallimna fid dunya wal akhirah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Akhirul kalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.